Sarang-sarang jalanan Fajar Budaya. Ada Alexa Audio matur sembah nuwun. Esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran nang goleki sing tak sayang mubang mitrangonku goleki ora krasa isu awan nganti wengi man yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang mencok ning ngepang kekancangan tarindhe saka kadewan sarwing oceh dheweke kalih pencokan gawe pikirku komeng sleret ireng tak sawang katon manise hipo bunga yen kelakon nyanding slirane kalatiku kekiwang liyan yen si podangan dudut hati kepranan ora kandha atiku sansaya datra sun pikat bulute bendo iya sarang-sarang jalanan Fajar Budaya. Awan nganti wengi eman yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang mencok ning ngepang kekencangan tak rindik saka kadewan sarwing oceh dheweke pencokan elakae tak sut mbok aja ngece padang kuning agawe pikirku komeng seleret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen kelakon nyanding slirane ora bekal atiku kekiwang liyan yen si poda andut tati kepranan ora madhe atiku sam
saya gedre sansranani tak pikat pulute bendo keluyuran anggoleki sing tak sayang mobang mitra nggonku goleki ora krasa isu awan nganti wengi iman yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang mencokne ngepak keganjangan tak rindik saka kadewe sarwi ngoceh dheweke ngale pencokan